ya. Terima kasih. Beli ucing dalu, Mas Kuntet. Iya, beli ucing dalu, Bu Limbo. Iya, beripun. Kabare. Alhamdulillah, sehat. Dunganipun jenengan ugi sedulur-sedulur sedaya ingkang rawuh. Kula matur nembah nuwun. Kula sampun sehat. Hingga kula... Ayat deh, ayat. Nggo ayat. Aku apa iki nggo? Wis pokoke ayat sing penting. Alah, leh ku nyatekne demben ke lo, ya ampun. Leh nyatekne ke lo. Innalillahi. Alah, alah. Gendeng, gendeng, gendeng. Kocok. Gendeng kowe iki, gendeng. Kocok. Sing ndi to, Pak? Mbok catetne ndek iki. Alah. Sing dicatetke Mas Yudha wingi iki lho, Mas Percil. WhatsApp sapa? WhatsApp kene. Dieling-eling. Loro-lorone lho, loro-lorone. Insan umahalul qotok wanisan. Lho yo angel kandhane ning-ning nong. Gung. Innallaha ma sabirin. Kuwi apa? Kuwi apa? Arti-arti. Arti napa? Sabar. Wes. Lah nyapa manteni pokoke sabar iki. Iya lah ora sabar tukaran terus akhirnya pegatan alah. Tunggalane iki to pegatan. Nyek Pak Minto. Tunggalane ra karu-karuan lho. Apa maneh iki ngadepi bulan Ramadan. Lah iki dadi awake dhewe iki kudu membersihkan diri. Membersihkan diri. Kok iso? Rukun karo kanca kancane. Dalile. Lah lah lah. Dalile sing duwe kowe. Dalile piye Pak Jo? Man fariha biduhuli Ramadona haramallahu jasadahu alayyan naro. Artinya apa? Artinya awak dia kudu bergembira. Wah, seneng tersenyum menyambut, datangnya bulan suci Ramadan. Sopo wae sing bergembira tersenyum rukun karo kanca kancane dijauhkan dari api neraka. Lah, ayo saiki guyu. Ah. Welekan iki. Welekan dalange welekan. Mas Sutil. Mbok. Iki sawetara tembange dibadaske. Nggih, nggih. Ah. Kula nyuwun gungan panjenenganipun Mbak Ana karo Mbak sinten? Imas. Imas kalih ana. Kalih. Disepati dhisik Mas, yo kaya ngapa? Dos, yo. Saman sawang. Enak perceli dolanan obet to. Nek aku ro kancane ning kene mau pat-pat-pat-pat. Urung wayahe taun baru bareng dolanan serompet. Wawur iki. Iki lho. Apa? Cepak iki nekan lho karo Pak Mas iki koyo ngopo Mas Kundat? Nggih, napa sing pundi kula, Mas? Panjenengan Mbak Imas. Mbak Imas. Ulah lah. Dul, le sisih kono. Sing niki. Iki ya apik. Renek sing elek nek nggone Pak Minto.